Cici, Sugeng Dalu, Mbak Limbo, Mak Cange. Sugeng Dalu, Mbak Apri, Princess. Iya. Iki jan nyenengke tenan piyai loro iki tenan. Aku mau sore iki rasane mayang iki wis lemes kae lho. Iya, kes kaya kentekan kekuatane bareng karo Mbak Mimin iki terus gregah kaya. Semangatku luar biasa. Menika nembe liwat WA lho, menawi sak menika langsung kontak. Mboten namung kontak batin, namung fisikipun kontak ngeten das pundi. Maksude fisike kontak piye? Lah kan panjenengan nembe krungu nek kabare Mbak Mimin yang kuyung pangeran panjenengan pun paribadan wis semangate to. Adrenaline naik lah. Wah kan nembe liwat WA sak niki rak lampun sak pejagong. Oh, nanu. Upama ramung via WA namung kasunyatanipun kontak badake kok kontak badan napa nggih? Gabruan. Sik, kula niku wau teng mobil niku gagas. Wo berarti engko ana Mbak Apri. Wo sayang rasane semangat ning mlebu teng kampung niki wau wonten plakate gede banget. Nggih. Wonten gambar sampean niku terus rasane nglukur meneh. Lho, wet panjenengan ra yen pian pirsa nek aku iki gadukane karo Apri ra pun wet panjenengan ra ya wis pirsa kok dadak saiki kan wayah adat. Tak kira nek ming Apri tok sirku iki nek ming Apri tok niku rencanane niku mengke bar nek rampung limbukan niku tak gentekke sedelo kula tak ngeterke bali Apri dhelo. Kaya ngono kuwi tulusé Pak Seno mring aku. Wis kono nduk rasah engko kowe mulya wong loro saiki aku tak kok le panjenengan kok ya kesanget bubar kok kon mulih. Kok ya kesangeten lho. Kula meh kesupen saestu lho Pak Seno dalu menika nek didhawuhi wonten nambungan mriki gasari mriki. Ah kok sampean kok kesupen. Kula wis nampa mbengine iki. Wis nampa. Sami kula ya nampi. Oh, ayo wis. Lah begini iki ten Medan ngantek dinek-nekke piyai mriku sujono kok ya wicaksono wis mundur sedina ora apa-apa. Dados niki mengke kula ora mantuk. Oh, terus babas? Mboten tetek sik no. Lah nek pesawat ya esuk jam 6 ya apa ya arep ngopo nek ra golek tambah-tambahan kok ya ngono nggo tuku-tuku apa kok ya. Iki jarene dinggo percontohan. Maksudnya tetek iki ngerti situasi ning jaba iki piye, ngayo jo Sleman piye. Ya ora. Nek mantuk mesti karipan kula sesuk. Ya tetep golek pedhotan nek kowe. Nekat tenan panjenengan. Nggih, Pak Kure sedaya saged nyuyung pakliran panjenengan menika senajan to perlu perjuangan yang panjang. Heeh, nya Alek. Jejak panjenengan yang ternyata nek niat baik nek dimudahkan jalannya. Betul. Senajan to dalane tempuk dalu menika kasunyatan wonten solusi terbaik kagem sayanipun. Nggih. Semanten ugi kagem kanca-kanca yoga, nek bojone agak dopre seminggu ana solusi nyedak ana Mimin. Lho, rak ya. Lho, ajeng. Kok sik kuwi hubungane apa? Karo job wayangan kok karo niki imbahanipun kados mekaten lho. Oh. Panjenengan wonten solusi tanggal 2. Yeah. Kula wonten solusi janipun sak menika wonten Medan mriko kersa diundur besok baru sowan. Semoga yoga-yoga aja mlekote wong wedok nek wong wedok prei seminggu ana solusi nyedaki Mbak Mimin. Lha pun jumbuh to niku lho. Treneh sak yoga terus ngombe paramek. Lah ngopo? Golek nggone ra tau petuk. Omonganmu lho. Nyedak iki ra yo sering dadi men positif thinking ora kudu mung pikirane buruk neng kok ngono terus ngono lho. Menika ngaturaken kalian warga nambongan Mbak Mimin Mbak Apri luar biasa lho. Ini diangkat satu RT gelar budaya ini. Ming sak RT lho lek iso sak RT kaya ngene. Nek pagelaran sehebat ini. Ning aku ya kurang puas. Lah nyapa? Lah mung setahun pisan kudu nek setahun ping 3. Ya sampe ning urung puas ngono lho aku. Iki sisa nimbali dhewe iki kudune sampean ya bangga. Anu tanggal pinten Pak? Kinten-kinten malih kula napa kula sing DP panjenengan. Lho kok malah sampean sing DP kono iki mergane. Mboten napa-napa kula wonten wong kutuke kula cedhaki kok sakniki sinten sing kira-kira mbetahke kula. Angel lho Pak niki pun edisi terakhir lho bancis ra metu meneh lho iki. Ora neng ngene kono iki oke kok banci iki ra sah manak ning gur tukul. Pri aku mau bagi ditelepon lho. Telepon sapa? Ditelepon Mbah Gito Gati. Ngapa? Neng Mbah Gito Gati semana? Lah nggih lah kula lah nggih ditelepon Mbah Gito Gati. Ngapa? Anu kono iki nek dagelan kowe Mbah Gito Gati sono. Heeh. Dagelan putri ya wis ana. Heeh. Ning dagelan kaya kowe rungono. Apa kowe nusul rono ngono piye Pri? Apa lho? Neng ketok esuk nek aku dipundhut ketok kowe ra sah layak tok le. Lah ngapa? Lah sik kowe. Omonganmu mbok rada ting clebung atau clebung agak aku gak ngono iki yo marahi wong yo ora sampean niku mesti sesuk ki aja rembug kaya ngono wong sampean amit sewu kabeh wong iki nang ndi parane mesti ora ana nek sampean mati niku wong desa do bingung kok bingung yen pundi ha tulisane anu kelangan kula kelangan apa perkara tulisan
Tulisannya pripun? Nek lanang almarhum, nek wedok almarhumah. Nek banci apa? Napa, Pak? Ya piye yo, aluminium wae. Aluminium. Besok nek pomone yo kabeh ning ngene yo, Nduk. Kudu persiapan. Suksese menungso ora ngerti gak dhewe rasa gagap. Iya. Patine menungso awake dhewe ora bakal ngerti mbuh kapan. Iya. So pengerti dhisik kowe aku keri utawa aku keri kowe dhisik kan aku ya ora ngerti. Ora ngerti kok kok padha wae. Sing penting kudu sangu. Nek sangu sing urusan karo Gusti Allah, hablum minallah yo ngibadah jumbuh karo kemakanu kegebengane dhewe-dhewe. Ibadah diokei sedakoe. Nah, kaya warga mriki sing ngenekke perluasan tanah masjid. Niki nggih termasuk sedekah sangune ning akhirat sok ben to le. Kuwi sing diarani amal jariyah. Nah, kuwi sangune sesuk kaya bola-bali tak aturke. Tiga amaliah anak Adam yang tidak akan terputus meskipun beliau itu sudah tidak ada. Iya, siji apa? Siji ilmu sing manfaat. Loro putra kang soleh-soleh kakang dungake wong tuane nenek moyange. Iya. Sing nomor telu amal jariah itu tidak akan terputus sampai kapanpun. Salah satunya dengan peluasan masjid. Iya. Hebat tak waktu berlomba-lomba dalam kebajikan itu mulailah sekarang juga. Rasa ditunda-tunda rasa ngenteni sugih. Lagi niate nek dalam kebaikan wis dicatet ya lek ya rasa nunggu sugih bantu sik kok sik aku urip dhewe rekoso kok bantu ampun rentu ngaten niku. Ya iki lho. Iki nak ya ketoke kaya ngene ning nek didelok iki bathok bolu isi madu. Ya. Niku kula ta Senes Sapri ta kula ta. Mimin, mimin. Guyumu medeni wong. Bathok polisi matur ketoke akeh sing wong mencibir, akeh sing wong padha ngiwakake karo kaum minoritas kaya Mbak Mimin, Mbak April. Ning nyatane panjenengane kadang kala malah sok luwe pinter saka awake dhewe. Dheke ngopen-ngopeni pelajaran tentang agama-agama ngono ku ya apik no. Iya. Ngono ya, Mbak Limbo, menawi melalui pendekatan budaya menika langkung efektif. Kadang kala nyun sewu wong kon mangkat ngaji alesane ngantuk ning ndolok campur sari rak do sregep. Lah carane solusinya dicampur sari itu dimasukkan ilmu-ilmu utawa napa nggih kang faedah-faedah ngaten kados panjenengan menika wong ajangan menika rapi tutur luhur sejatosipun ning kanggo medianipun kados wayang menika leres leres kados menika ya kula panjenengan ya menyatukan mah jan mulo ya ora aneh ya mak ya heeh saka wong loro 750 saiki 6 juta luweh nah iya kowe kok ning tangkilan kae tak takoni piye kale pinten Mbak 750 mesake aku ngono ya lha niku rumasane nggih pun kathah biasane nyelawe ning Bangjo lha nggih wong kula telepon Mbak Mimin niku nganti panjenengane tau tate ngendi ampun Pak kula mboten wantun Mbak Mimin iki enten sing nimbali melih kula regi semanten ampun Pak kekathahan mboten ilmu sampean itu kudu didolarang panjenengan niku piye pinter arep panjenengan niku nuwun sewu banci ora patek ayu ning pinter. Pri piye? Tur nuwun Pak Seno. Ngapa? Nyatane kula paribasane inten sing rumiyin di kependem kareng lendut sakniki inten menika sampun bersinar berkat panjenengan. Lumantar Pak Seno. Sembah nuwun lho Pak. Nggih, matur sami. Lajeng panjenengan bertimu karo Pak Seno. Ngersakne napa panjenengan? Apa ngersakke napa? Ngaten mawon nek dhuwit penyan mesti mboten kersa. Mbah, mbah. Barang mesti penyan mboten kersa. Dinggih napa barang? Menawi badan kula dos kula. Aku wis siap-siap arep melayu lho ya aku. Mun nek ngerti-ngerti terus ngoyak menah aku. Pak niko viral lho Pak darani aku tenanan. Padahal jane yo hok aku yo ingin. Caedan. Ngoten niku lho penyan iki. Pak Seno. Nggih, Pun. Ngaturaken dirga yuswa, Pak. Amin, nggih, Mas. Sehat nggih, Pak. Penyiar menika jadwalipun luar biasa. Nggih. Nanging yo tetep ngugemi menapa ingkang sampun dados janji panjenengan kegulanging seni nyenengke piyayo akeh. Kadang kala penyiar dhewe sok sesibuk apapun penyiar ngantek wektu kagem pribadi kemawon kirang ngaturaken tiyang kathah. Nggih, Pak Mimin. Nggih. Kula nu mboten nyuwun napa-napa, pokoke disuwunke sehat niku wis paling apik dhewe. Yo. Nggih niki ya kanca-kanca mboten kula kabeh ya kanca-kanca presiden kabeh sehat kabeh mergo niki nganti tekan akhir November niki Mbak jadwal full nggih full Mak aku iki gumuni karo sing sinden nomor loro iki lho sapa Riza Orisa ngapa bedino wayangan kok ya sedang meteng iki gawe kapan lho
sampai lo dikira wayangan lo lo itu buat yang tamatnya duk lah aku ini bedino wayangan dia maksimal lagi terus nek aku ingin mulai langsung turu lo bereksek lo turu lah nek rane intone kok lah terus kuiki piye le nyelake kapan aku ya ngono ki lo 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 ngene kan ya berarti kan wong wedok ki ngatur waktu pinter ngatur duit ya wis sono lho mbok Pak Sen ora mbok menorong taune kok ke lo jam piro nduk penake nduk anu anu ora maksud e ki iki jenenge wong wedok betir wong lanang ki ngono kuwi iki nek jan kesel dikoyo ngopo jane nurut ngilmumu kae ngilmumu ta sampean tau ngendika tau nggih wong wedok niku wis dileposo nang omah isi asa-asa umbah-umbah engko bojone teko isi ah sampean tahu mejang kaya nggih lanjut panjenengan kasinggan ya niku ya ditindakke karo Risa wonten aturan seandainya suamu menghendaki yang satu itu pomo kowe iki jek nyambut gawe diselake apa ora kudu diselake kowe jek masak kudu diselake kudu rewang kudu diselake lah wektuku kapan pinter ngatur wektu nek tak kandhani jam pitu wayana makan sekolah lho Dok. Lah, makan enak-enak ya. Makan sekolah. Heeh, nek bar wayangan mesti kesel. Jam pitu rumangsa kuwi kaya wedok-wedok tenan kae lho. Wong dhek iki ya plantrangan iki kok. Lho, apa kowe iki wis tau nglakoni apa piye? Wes nek yoga-yoga mesti ngantuk to. Heeh. Bengi bar nyambut gawe kesel mesti pomo bar ko sawah nggih to, bar ko kantor mundur wis sore, rak pengine dipijeti dahar ngunjuk teh hangat terus sare. Semenuga Pak Sino mesti saya langsung sare. Lah enake rak ya sak munuk jam-jam yang munuk kuwi nduk, pancen heeh padha nglakon. Wong wedok ki ngerti kok angle pisan. Kuwi obat tidur paling efektif kok ya. Kalau bukan buan kuantitasnya tapi kualitasnya. Kaya aku mang menit wis kesel nduk. Anu ki lho jenenge le anu dar tek ora mampu kok ngop. Gak aku pri dadi nembo kuwi bakune sedya ndongake warga nambung kantek gawe. Aku pengen nembo kuwi le aku. Ana cah cilik-cilik. Bakune sedya warga nambung kantek. Tapi itu ki piye to le? Aku gak karan. Rasa seperti nganggo pemanasan dak kecetit. Anu anu anu. Ndongake warga kene tetep guyub rukun. Mana kemerdekaan menika monggo panjenengan sedaya ngisi kanthi sak-sasanipun, jumbuh kalian kadewasanipun piyambak. Ora usah iri drengki srai kancane duwe mbok menawa rezekine menipun Gusti Allah maringi rezeki panjenengan dalam bentuk yang berbeda, ora kudu bondo donya, ora kudu omah kang megah, ora kudu mobil kang mewah. Mbok menawi wujudke putra kang soleh, tangga kang sayuk rukun lan sak pitutur menika wujudipun rezeki. Amin. Bu. Mugi-mugi warga Lambungan Tegalsari. Tegalsari benjing jam 7 mraktekaken ingkang. Ya ta iki mau lho guyub rukune iki mau kok. Aku iki kepikiran. Pikiran iki kaya ngono tok. Pak Sena niku mboten ajeng njuk ambung mung badhe ngaturaken dirga yuswa. Nggih, matur suwun. Kawandoso. Kawandoso 7 sak menika. Nggih, kula kawandoso kalih badhe kawandoso 3. Nek lek bebojohane kacak 5 taun ki kan wong wedok ki tuane cepet ketok imbang iki nggone Pak. Bosek to, sampeyan nyerai Pak Sena kula mboten ajeng nyonambung kuwi trauma ditapuk serandal kaya iki. Kok nak mundhak? Sugeng ambal warsa Pak Sena. Mugi-mugi sehat lan sedayanipun. Ayo nek tumrap aku ki tambah umur ki ora kok tambah ning sudo umur no. Iya. Malah becik ya mak le mikir, sudo setahun meneh umure. Ya dibuka rasane Mbak Mimin men nyuwara. Ah piyai ya mung ora kepengin ora gojekane ning pancen ya do kangen karo suarane Mbak Mimin. Yo. Mugi mangke menawi Rena ing penggalih kasun minggah panggung putra saking menjalipun Bapak Bupati menjalipun Dr. Raudi Akmal. Mangke kersa minggah wonten pepanggingan, pepanggungan. Sinten Mbak? Bapak Dr. Raudi Akmal. Oh nggih. Mangke supados ya saiki dibuka rasane rumiyin kemawon. Oh ngaten sih. Iya wonten pamundutan Pak Eno. Menika wonten awala. Oh iya sugeng dalu Pak Bucange. Salam pitepangan saking BBKS Wonosobo. Sontonayan Kretek. Oh iya nyuwun lagu modernisasi desa. Ya harus diputar. Lho. Ya sing iku gak kaset wae mung di mendo diputar ning daleme dewi-dewi no. Ya engko dicaosi gampang. Sanesipun dereng wonten namung wonten lumantar streaming ya akeh banget Mbak ning wis ya raja banget banget gagas. Saking Pati. Ya saka apa saking kepundi-pundi kathah menika. Ya.
ing panjenengan badhe ngaturaken menapa nderek kemawon ya sinambi ngentos ingkang pamundutan lagu kita oske perkara kula ngaturke Ibu Pesinden ya nduk iya iya le panitia ngersakaken gending kutut manggung disertai bawa lajeng pemuda ngersakaken lagon liwung menika sampun kula waos monggo mangke pian kang pratite saken ingkang kapiji sinten nderek ya mangke mawon nek liwung menika radi ayo nok sliramu sik nok ajar kendel ya nduk bareng kok kuntulan kono sang ketingan barang kok iya li nyuwun gebekas marang-mawan nggih monggo monggo jan neno neno ya nyingkar nyingku iki yo payu saben bengi yo suarane ora entek Mbak Apri ngono. Iya. Resepe piye, Lek? Resepe kula kandhani, entuk ora tak buka. Entuk apa ora? Yo ora apa-apa to, ndok apa kuwi saru, ora yo ora saru to. Iya, di Apri niku. Ngapa? Lah yo wong yo jenenge Mbak-mbak ono alangane, ono. Kit barbodo niku sak yaketen dereng adus blas. Ora. Nek jari ini aku ke orang adus neng kursi bin mergani apa aku nek sadus ngantuk ngono lho terlerek-lerek lah ya pengaruh oh. Aku mulo kok tegak aku kok breng-breng lho Pak nek aja ngerti rupane ayu kono ambune lateng tok ngono iki breng-brengan adus blas lho Mbak telung sasi lho tok telung sasi iki mending ning jek mending kowe lah aku ya adus ki nek mangan suro tok kok mako pusaka ya wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen ke mutan neno neno lelampahan segerbab gelo apa? Tuas ngekepi kue tau ini mau malah bajiret telung sasi ratu ismen gue pepet-pepetan tresno tulus natian hengku bekas mara nek jane wong blandreng niku ora perlu raduk engko ora kudu ratus siram mboten napa-napa ning banyu anget ning mengke bar jam sekawan nika lho oh ngaten nggih jam sekawan dadi isih ana wektu kanggo istirahat rampung siram sare malih mengke bar ratus rak suarane glender nika lha kula anggar bar jam sekawan niku dongkrong-krong pakne cah-cah niku lho pakne cah-cah niku maksude terwelu napa-napa lambe lanangan kok pakne cah-cah kok wedok wedok kowe iki nek nyurung ki mbok sing alah lah banget pancen dongkrong-krong pakne cah-cah ya menungso le glenganu kowe iki kok kowe iki tok kaya lalilo lah nek aku tuwa kaya asli asli apa asli lanang ayo le kebekas suara yang liwat aku keringan
Suarane sing siji wedok, sing siji kok glonggor-glonggor ya. Sinden tos dalang kok niku. Nah, kuli ora mung tos dalang. Lah, ya aku mlaku karo dalange 3 taun ya ono. Eh, dalang endi? Ya Darah Ngayu Jakarta, piyane ya kondang. Sapa lho? Rasa nyebut jeneng ora wis krasa dhewe. Wong nek tumindak kan mesti ngrakon. Nek nyebut ki jenenge nanti penyemaran bae kok iki streaming sak ngalam donya mirsani. Mm-hmm. Wis tak sebut kuno klu-klune dalang kondang. Mm-hmm. Kenal aku wis 3 taun, ya wis kuwi rasa nyebut jeneng lho, rasa terus kowe seuzon karo sapa-sapa. Wis engko nek lumangsa tumindak Budi Candolo mesti wis. Rasa ora sampean rasa aku tak ngaku aku. Kulo mlaku 3 taun, anak-anak loro kok kula punan. Anak-anak kalih niku napa mas? Critakno pakmu, critakno. Siji kompor, siji ciduk. Gane ning pawon mesti niku ning kompor. Pak, kowe pengen ora ndi anak meneh? Napa? Iki lho, anu wis mene iki lho sijine alah, Dik. Are ngertimu budhemu men nganti anu ngantuk kaya ngono alah. Budhe apa? Pinter sekolahnya nduk. Nah, salaman sik karo Budi. Salaman karo Pak D, karo Pak D. Pak D, salaman. Ah, kelap pinten. Aja njuk mik lho. Meneng ate njuk mik malah rambine sariawan kabeh nduk. Lah ngopo kok sariawan? Lah iki sine gerdalung pentul tok. Ana susu kok dicoblosi jalan pentul 10 rang. Mangga, ya. Jan. Cetetin sajrone Yeah.
gocekan lho, le nyanyi gocekan lho. Lha enten apa, Pak? Kapale wis arep mangkat kok apa. Kapal. Nggih menika, Pak. Nyuwun pangapunten kanca-kanca ingkang boten saged mirsani langsung saged liwat layar nggih. Jarakan papanipun nggih mugi-mugi ing taun ngajeng panitia lebih mempersiapkan papanipun kang langkung bawira ngoten nggih. Sampeyan kok ngendika taun ngajeng iki cetha wayangan apa piye? Paling boten nek punten klu-klu ngoten ratus mungkin terus cecek panitia. Nggih. Yo, mangga. Yo, alon-alon yo. Matur sembah nuwun. Mbak Mimin, Mbak Apri, kalau mau sinten ingkang kadhawuhan supados minggah anu kagem penyanyipun Bapak Raudi Akmal, Dokter Raudi Akmal. Monggo, menapa tasih anu lenggah. Monggo. Mbak Raudi turuk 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 turuk. Sugeng dalu yu cange yu limbo. Sugeng dalu nggih. Sugeng dalu Mbak Mimin. Mbak Mimin ingkang oh, Mbak Mimin ingkang cantik menika Mbak Mimin nggih. Ingkang tasih ragi amis nika Mbak Apri. Oh nggih. Pantesan mau datengi nggih. Lajeng. Wah, Mimin ketemu piyai semono kuwi kaya entuk. Pak dokter mbok kula disuntik to, Pak? Napa nggih? Mungkin mbok menawa enten napa penyakit napa ngoten nggih. Nang suntik nggih linggis niku, Pak. Suntik nggih linggis. Oh, kula kenten nggih pralon nggih. Monggo. Tiang gendera. Nggih, niki nyuwun ngapunten niki basa jawane mboten sae. Mboten napa-napa Pak, niki kula pandu Pak njing. Kula mengke kula wat-wati ten mriki Pak. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kita sedaya. Masyaallah. Wah. Kaget niku. Kapalipun menika layaripun badhe dipun gantos langkung rumiyin. Oh nggih. Lanjut nggih. Nggih. Ingkang kula hormati Ibu anggota dewan, Ibu Hajah Ismi Sutartiasa. Ingkang kula hormati ugi sedaya perwakilan saking Muspika Kecamatan Melati. Ingkang kula hormati Bapak Kades saking Tlogadi Melati Sleman lan sedaya para pepunden, para bini sepuh kagung miwah putri ingkang satuhu kula hormati lan boten lan sedaya para rencang ingkang minulya. Alhamdulillahirabbil alamin. Ing dalu menika kula mametaken Bapak Bupati, Bapak Sri Purnomo mboten saged rawuh ing dusun Tegal Sari Nambungan Tlogadi Melati mriki. Niki Pak Bupati wonten acara sekawan, Mas. Oh, kok Mas pripun to njenengan? Oh. Niku jaler, Pak, niku arep ayu lanang nek kula wedok asli. Leh kanggo sanggul ra paedah, leh. Nggih, mugi-mugi Pak Bupati nderek remen ing dusun Tegal Sari Nambungan Tlogadi mriki nglantunaken merti dusun. Mugi-mugi sedaya warga khususipun RT pinten? 8. RT 8 saged tambah guyub, tambah rukun lan sedaya warganipun pinaringan rezeki ingkang kathah. Nggih, berkah lumintu nggih, Pak. Nggih, berkah lumintu. Mungkin mekaten nggih. Izin. Tansah panjang lebar lan ingkang kula hormati Kiseno monggo. Nggih. Ampun grogi cakep widodari niku. Nggih, matur nuwun. Sugeng mriksani ringgit wacucal sedaya natas lakon babat alas merentani. Nggih. Nggih. Nyuwun ngapunten. Pripun? Sampun nggih. Mbok melih. Sampun tega nilaraken kawula. Nggih, mboten tega. Mungkin lanjut melih. Kok mangke to?
sakniki mawon. Sampun. Nggih mboten enak kalian liyane. Menyan sewa menun pirsa menawi bapak menika dinesipun wonten pundi, Pak? Wonten DPRD Sleman. DPRD Sleman. Nggih. Nyun sewu, bapak rak sampun kagungan garwa ta? Dereng. Oh, dereng oh, Mas, ya Allah. Mas tos bapak ngapun ten. Cocok kula nggih akhir dimangsa niki. Nggih. Nggih mekaten. Nggih, nggih. Pancen mboten dilanjutkan menika nggih dipun kula kalian panjenengan. Napa tukeran nomor WA napa Mas? Nggih, mungkin saged nggih. Ampun kali ini. Yang tua enggak boleh protes. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbok menawi badhe ngersakaken lagon menapa ngoten? Cekap monggo dipun lanjut. Oh, ngaten. Nggih. Ya ini duntu aja nduk. Dadi kalau ya Allah matur sembah nuwun. Sembah nuwun, Mas. Ngantos-antos mandhapipun nggih. Iki dadi imam keluarga baik tenan lho. Kok iso ngono, Lek? Alus bahasane santun, ora gampang kegodha wanudya. Tatapane mung ngene aku terus lho. Padahal kok wong kaya ngene. Lho padahal nek ayune cetok iki ayu-ayu iki to. Nek kaya iki Mas Mas kaya iki natap sampean terus iki wong kok udu. Iya. Iya. Iki mugi-mugi saged amanah nggih. Mas Raudi Akmal iki bapak diwani kok ibu diwani keparang rawuh kisdaya kemawon nggih matur sembah nuwun ya ditambahi sinden plantangan loro tambahi sinden rada edan siji nok ya ayo Mbak Elisa medun Mbak ya nggih kapokmu kapan kowe ora iso alon-alon ya nok santrapi kabeh ana kapok ra ya lek nang foto tak sumpeli kupingku warga Tragadi mati Sleman sugeng dalu sedaya mawon nggih mugi-mugi sami sehat sedaya kula kalih panjenengan sedaya sehat gol Elisa iki pesinden apa nyarke bal-balan apa Bancine iki aku apa kowe? Kone wah braok kene iki. Ken wis semangat 45. Semangat 45. Iya. Ben kabeh semangat padha karo iki perayaane. Dina kamardikan. Dina kamardikan. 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 Kok dikon? Nduk, kok sliramu bengok-bengok ngono kuwi wis pulih tenan apa urung? Ya durung sih. Aku seneng iso ketemu meneh. Aku wingi ra sida ketemu karo saiki. Sa, ketemu lah ya wingi ning arep ketemu aku to. Wingi sida. Sah. Kuwi iki lanang. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa, lanang ora apa-apa nggo. Lah ora apa-apa. Ora apa-apa. Sopo ngerti nek kowe itu malah ganjaran lho nek dadi aku lan marine. Nek amate mari malah ganjaran swarga lho. Ora sode. Eh. Panci kok. Raka kaum pun ra bareng nesu-nesu. Nggih saged kepanggih Mbak Mimin karep Mbak Apri seneng kula nggih. Senenge mergo kok. Yo seneng wingi ra sida aku ayane. Ayu-ayu kok epilepsi. Yo arep mangkat wayangan malah wetenge weteng loro. Wetenge loro. Yo lekasan kok piye? Hah? Lekasan nopo? Ya nek wong wedok ki ra yo duwe bulanan ngono kae. Wis bayar kok aku. Bulanan ki tak bulanan ki ora angsur SPP ki ora angsuran tegese kae. Bulanan ki lho. Datang bulan, datanglah ngono ki. Malah puisi ngopo? Kowe mama sera doyan karo kowe malah bulan datanglah aku ya ora doyan puisi. Maksudnya apa toh? Maksudnya ki apa ya nduk? Nek wong wedok ki alangane lho nduk. Labu abang ngono kae lho. Oh, menstruasi. Heeh. Ora. Mergo nek aku ngampet pipis. Oh. Terus lara wetenge. Sesuk menah ki nek nyinden ngono ki nek geblet pipis mudhun ra apa-apa. Ra apa-apa. Tenan. Aja diampek. Tenane. Tenan. Wingi diseneni nek pipis kudu goro-goro aku ngate ngene-ngene ki tak usahake. Aku iso. Loh, nek dengan kejadian seperti ini, tinggal Pak yo Pak. Oh, Pak Seno ra mungkin negake. Ngono, aja tekok. Ngene bae, apa padha aku? Hah? Padha kowe yo wegah udah dibanci aku wegah ayu ayu carane carane nguyu. Men ra lara wetenge iki lho rasane ngeteni goro-goro. Lah piye? Aku kan tak wadahke botol isine ning kene. Lah kowe iso diwadahke botol nek wedok yo piye nek wedok? Ora iso. Lah nek wedok ki ra yo ndadak golek kamar mandi beda karo kowe. Garek mepet temboke dadi nek kowe kok dadak. Eh anggape apa? Mepet tembok sikile dangkat siji. Padake kirik wae. Lho, kowe ra mudeng yo. Apa nek
aku yang gono kui. Sikile diangkat siji enak wah apik banget. Sesuk aku pengen weruh aku arep. Tak kandhani yo ki ono aturane yo nduk. Ini aturan ora iki ilmu titen wong Jawa. Heeh, piaturan apa? Jawa nek toyan, utoyan utawa pipis nek basa Indonesia kencing. Aja tok adepke ngulon. Lah nyapa? Ki padhae kowe nganuke blat. Aja tok adepke ngetan mergo kuwi metune jedule srengenge. Aja tok arepke segara kidul. Heeh. Aja tok arepke ngalor ndak kena merapi. Lah kowe yo njok piye le nguyong munggah. Lah kowe nggih kok madhep ngulon. Ngulon terus tak enggokke sithik ngono. Mbok enggokke? Heeh, tak enggok. Terus mbok sampluk-samplukke. Ora saru lho iki cegah cacile-cile lho Dokter Bu. Pak Suno iku gan foto. Apa to disamplukke opone? Wah, kowe iki nek ana Elisa ya aja omong kaya ngono kuwi. Sirahe di opo nek nguyuh karo ndase dikene-kene iki. Ngono. Karo DJ. Sing ayang ki aku poko wedo jan. Maksude wong tuwa kok ngandani kono kuwi sanepane, aja ngulon, aja ngidul, aja ngetan, aja ngalor, kuwi lemuto yang lungguh kembali ke tanah. Oh. Kembali ke mula bukane. Kemula bukane ngono lho. Bali ning mula bukane ngono lho, Sa. Oh, nek kowe berarti nek nguyuh ya lungguh. Ya lungguh wedok. Wedok po lanang sing bener wedok sikile kaya ngene iki mau ketok wulune. Nek ada di wedok iki ya diwek sike ngono iki jarike. Memalukan, enggak masuk itu. Kurang mulus ya, kurang ta? Mulus ya wangun sitik. Ora apa-apa ya nganggo diet, nganggo apa? Apa daleman hoo nganggo katok wingi katoke ana tulisane ki Mbak trainingmu kae nggonen training tulisane SMA Karang Nongko kae training SMA Karang Nongko wah dadal duwek dhisik pertama Pak Sen aku jek nganggo kotak-kotak jek aku kae saiki tak museum ke kae wis isin aku lho sikil burek ning atine resik ra apa-apa timbangane anu jenenge sikile mulus ning atine reget. Oh ya bener ya sing bener atine iya sepenting sehat ya nduk semangat iya saiki wis sehat wis iso joget jontel wah pokoknya nek arep pipis arep mudun ra entuk Pak Sino lapurno aku ngopo kertu AC kono kuwi nggon aku kok kok wis oh, kertu AC ning nggonmu ki lha aku pas ra kuat kali ngeterke pipis kan ya kono diterke Pak Sino suwantene pripun Pak ah oh, aku ra tak eling-eling kaget aku pripun ayo pian pertama kali rak ya aku pengen banget toh Pak lo pengen toyan. Iya wis tak yo. Ha, aku ya semangat kae mbak. Semangat Pak Trima to. Mlebu suarane mak. Wes, trontong. Munine trontong. Heeh. Lah ngu yo iseng. Beda karo Elisa. Apa? Kaya wong celuk-celuk kae nek yo. Apa? Wes tau rungokke iki nang bahas kuwi wes iki iso kene mak. Dongamu piye kanggo warga kene, Pak? Nambungan Tegasari. Nah, RTP Walu, RT Walu, ya semoga kita, mugi warga wonten nambungan Tegalsari menika sedaya saged pinaringan sehat pakas waras rezeki ini pun lancar dagangan pun laris nggih mangke napa wonten kerja nggih saged lancar kerjonipun sekolahipun nggih lancar nggih sing dereng kagungan garwa matur kula mangke kula nggih dereng kagungan garwa kok mah tawa dhewe iki piye mengko iki kok mah promosi dhewe aku gak bisa move on karo sing nyiter kok sop iki Mas Bimo ora doyan ngono kowe wis tuwa elek omonganmu lho elek tumraping kowe nek tumrape kono seneng lho denane Bim kowe seneng ro iki dokoh ngono lho isin Bimo niki ngaturake napa Pak Sino ayo manut kowe arep ngatur napa niki wonten pamundutan saking PWKS Semarang niku sesideman saking Texas nyuwun tembang kangen sik pundi manut kowe kabeh ya tembang kangen wae tembang kangen oke Texas ki ngendi Texas USA dudu ASU lho ah as ngomong kowe iki kok sik panyon sewu kok ASU kok nyawange nang nggon aku lho kowe aku jurnal Elisa ora ketemu aku ngomong kowe kan kowe diparingi lara kuwi kudune kan terus introspeksi aja-aja aku sing menganiaya Mbak Mimi ning panggung niku ya iso lho kok bener kok gegah mah ya ha ya ampun aku ya kakak wah
Sukimin menang banyak. Hah. Mati. Businya meletek. Oh, gue enggak mau busi dong. Oh, oh ayo, jadi wong kan. Yang gede tok rangkul businya pecik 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 pecik. Oh. Alah mboten bakal no, wis ngupil kabeh kok. Apa ngupil? Busi motor kae lho. Oh, busi kaya, motor. Nek brebet-brebet kae berarti ngupil. Ngupil. Wah, ya kowe wong bengkel ya ngerti. Bapakne Pak Kampret iki bengkel. Pak Kampret bengkel ya wis to weruh he Pak Kampret. Pak Kampret iki sapa? Bapak Kampret bapak iki ning ora durhaka to? Ora. Lagune. Ya nah. Iya. Aja turu sari kaki sing los wae lho aku sanggup pamper sih kok ngene ngantek anu iya ya selo santai wae. Neng Medan kan datang pamer-pamer. Super. Siapa yang kacau menemnya? Iyo, iyo neng Medan. Iki tiko Mbak Mimin, bijang anu ulah-ulah saking Medan ini seolah. Oh, aku dia ulah-ulah. Yo, aku semleh-meleh. Siapa menabur dia menuai. Wesis negatif thinking sik wong kene tau. Ih, darane umuk. Aku krungu lho padahal ora butek aku. Eh, Bu, mi benjang kula jam ini merangket. Gayane. Lah jenenge Miss Umuk kok. Nyang keng bokor. Isi isi neto ngata tulah sandang sandang kelawan ya iku op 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 sa apa pakaian Mbak Apri pakaian op nipun Mimin kosek Thomas rogo tua ora ya beda pernapasane. Wis gak wis. Ayo buktikan. Lah iya padha ke greh-greh. Nipo. Lho piye ta kowe iki nang ngentot. Nipo. Pripun Pak Seno? Suarane iki men padha karo Elisa karo Mbak Apri ya suara wedok. Nipo. Nipo. Kok mah muntir telakmu lho lek iki. Wis sak mati ya wae. Pak Sena kok ya ngerti no nek kelemahan kuwi nggon suara. Nek luwih liyane kan serba lebih to aku. Lemahmu iki loro. Napa? Suara karo rupa. Kula pun nate matur kali panjenengan.
sinden Sliwati iki syaraté kudu ana telu. Apa? Sing enom ana dinggo paribasan packaging. Kembangan. Heeh. Sing bakoh ana kuwi nggo jagane ana lagu-lagu lawas sing kadang-kadang Sliwati muda durung tahu gladen. Iya. Sing nomor telu ana sing rada cerewet kaya Ndok Elisa lan sak pitute niku. Dados nek kaya kula ra swara elek, rupa elek. Ini kan liane bosok liane apa ya malah mendelep gitu saya mendelep wong malek Mbak Mimin malek ya iya dirampoknya Mbak Mimin aku mbok menawa aku ke daran roh suaranya iya wong malek sabar nafas kayak tembolong diseret harimau penting kan wedok aduh ya kasih tepuk tangan untuk Mbak Mimin Suki Min blantik wedus Suki Min pergi ke pasar kok Suki Min pergi ke pasar iya ketek maka tembang kangen ya iya dadas Sing tak tersenyum di tengah ringan lagi.
Aku anggering ini. Iya, wis tak kandhani bola bali ya meso. Wis sabar, batu coba duwur. Ya wis ben ngarang ya cirine bocah ngono kuwi rasa. Ciri khas. Nggih, nek ora ngono ya dudu Elisa wae. Nggih, penten-penten karakteripun kok nggih. Leres, leres. Sinden kula niku werna-werna kok. Ana sing alus, sing ganteng. Ana sing nek lagu-lagu keras ya Elisa. Nggih. Ana sing sinden kereng ya wis ana. Sinten niku? Ha mengke-mengke tak dawane. Iya. Ana sing sinden ming meneng ming ngangge-ngangge. Iya. Ku ya ana. Iya. Yo saiki mau bar Elisa bengok-bengok priyang saiki sing jetem no. Yo. Sinten ora? Ayo Tin, medun Tin. Yeah. Iki sing ngatasi kowe lho biasa. Nek Elisa iki banter tapi ora galak. Nek koyo Banaspati ngono iki. Sapa? Anu sinden kono. Pak wedi ngapa? Wedi. Tatapane medeni sik kok. Oh, kapokmu kapan mula. Rene yo. Mboten mawon, Mbak. Kula tesih gladen kok. Kula sinden anyaran derek Pak Sino nembe gladen nembe ngangsu kawruh kok, Mbak. Ya rene tak ajari. Nek mboten duka to biasane senior menika kowe mbuli kali sing tesih junior ngoten. Cara kula dadi njenengan kula ra trima lho. Lah napa? Sak duneke kowe Banaspati ngono ki mau. Rapa apa Mbak? Ora ucu-ucu ra pring dilincipi lho mriku macam-macam. Lah kowe mau apa ngono kuwi tenan kok ora mau ora ucu ra go kono. Lah piye ta? Rene wani anek wani. Mangan jari Mbak kula lan. Ajari nek diajari ngene. Diajari sinden sing sae ngoten lho Mbak. Masa tak ajari ngene ya ya. Jeng kula niku dados idolane Pak Seno kok jeng men. Saiki kembange ra gek Elisa sesuk kan aku. Kembangan loh, kembang bangah. Nah, iya. Selak tua. Aku nang golek sinden kan sing blasteran, blasteran. Dhewe kan ya wis blasteran. Blasteran apa? Gembel karo gibas. Wedus niku. Nang omah dhewe ra akeh. Iya. Papa aku itu dari Singapura. Papanya dari Papa Singapura. Singapura. Mama sing ngecat. Pulih bangunan kok. Sini ta, mriki karo Elisa mau berpelukan sama aku mau berpelukan enggak? Mboten mawon ndak warek. Kok iso warek iki lho ngerti dhewe. Ngapa? Dagane nganggo sane po mosok yo. Omong sing jujur nek karo aku iki sing jujur wae. Mungkin ndak keblebeken. Lho, blebeken apa? Dadi kowe nek aku nganggo banyu lho. Nek ira Mbak Tatin hawamu ngelak kowe. Ngelak. Aku dikaro badan hukum kok. Apa? Singkatan. Apa badan hukum? Apa? Badan hukum kok Mbak? Iya apa? Maksud aku yang ngomong BH. Alah. Kowe iki pola kayak apa to Min? Min. Kowe iki. Eh, badan hukum apa? Kowe mbok ora mancing-mancing to aku wis ngomong bola-bali lek ditresnani warga Godrian, Melati, sakiwa tengene Melati, Tlogo Adi, Sumber Adi iki mergo aku ki wonge lurus ora neko-neko. Aja meneh nindakke kemecap elek ora tekan atiku kok aku. Masak ta? Tenan yakin apa ya, Mbak? Njok ngapura, Mbak, aku mau. Udu badan hukum udu. Lah apa? Apa? Melek. Melek.
Meleki susu eh. Maksud e? Ya wis ngerti dhewe ndadak. Masa ya nek pas ngono kuwi lanange ketok banget e. Iya. Jenengan ya duwe ngono lho. Duwe ning anu ora fungsi kok, Mbak. Lah ngapa? Lah cek gadis kan cek kraket ngono. Iyalah lah, wong gure anduke kok ndadak. Gadis jangan. Iya. Sini bae sini, ayo nyanyi bareng. Nggih. Lek galak ki wong pasuryane, Mbak Tati, Mbak Tati ki ora galak. Lah ngapa? Nah kena yo bersahabat, bersahabat. Ora galak wong mung judes. Drengas. Aku delok mung suwe yo, nek mung suwe iki kira-kira butuh tak galeki yo tak galeki nek ora ya ora. Oh, dadi empan nggo papa. Nggih. Semangat nggih Mbak Tati, ayo kundang dadi bintang tamu nang ndi alhamdulillah. Ya Allah. Matur nuwun karo Pak Seno. Ngopo? Perintah kali. Kok matur nuwun karo aku? Aku sak lawase dadi sinden kowe karo aku mungsuane. Ora tau rukun. Wis ngeceh-ceh wadiku ping ngendi-endi. Ngeceh-ceh napa lho ora? Ngeceh-ceh wadiku tekan ndi-ndi Wonosobo saiki wis kondang aku dalang sok gaweke golek kobes gara-gara cangkemmu. Nek Wonosobo tongseng. Nah, do muni tongseng kobes aku. Mosok dalang rampung mayang bengi ngaso mlaku-mlaku arek golek kamar mandi kok tongseng kobes, Pak. Waduh sekat. Keparat tenan. Ya. Ing neten Wonosobo kula dijak lho Pak, penyon kok ya ora tau ngono. Oh, awane adem. Lah nggo cocok ten hawa adem kan cocok go berkembang biak to. Ya. Kowe iki kudu iso dibiak ning ra iso berkembang. Heeh. Ayo nembang apa Tin? Ya. Banyuwangen ya kena. Ya. Oh nggih. Gerajakan ya apik. Ya. Ya men semangat ya Mak. Iya. Kalih Mbak Mimin, Mbak Apri nggih. Oh nggih, Mbak. Angge bawa mbatan nganggo mambiat mayun Pak menika wonten aspirasi saking kanca-kanca warga laras. Ngapa? Ngapa? Mbak Mimin jenengan aturke Pak Sino kula ampun kan liwung kula lagi greges-greges. Sapa sik muni ngono? Bu Prastiwi ning menurut kula nek greges-greges iki liwung malah dadi lan sehat nek menurut kula lho niki. Keringete metu kok soalnya. Lah nggih keringete tadi metu malah sehat Bu ngoten niku mboten apa. Pun kula aturke kali Pak Sino lho. Yeah. Ning Pak Sino kan piyane wangkal tetep jalan kudu kon liwung. Nyan ki ngene nek ke Pak Sino kok wangkal iki to. Lah iki wis kok wangkal to. Wangkal. Ya. Hanya nges tadi nek aku elek iki ngene. Aku bahagia nek dalange dunek iki. Suarane seru ya, Mak. Lah kuwi nek ora nyinden ngeneki truk kok. Ngeneki truk? Sopir. Sopir iki. Iki sing nek gawe ora sopire, gawe iso digawa sopir truk. Seneng iso digawa to. Aku digawa sopir truk, ditinggal dalan to, wong kono salah njogi perjalanan lah terus ditemu kono dinepke ning omahe ning Sedayu telung dino. Terus diapake, Pak? Yo ngerti dhewe, aja gak tak tekon. Ora tak kapak-kapake tak anggo medeni kirikku. Jeli. Ku kanca jeli. Gende kendele seru. Yo ben ngapa? Iki ana sinden kok ngancap dalang ae. Ayo kuwi main kendele nyerambah. Karo le rada nyetel. Ya aku tak lungguh ae apa piye? Lah iya. Ya ora asa ngono. Ora mutu. Nek ora asa getan ate. Ora asa. Lah ngopo? Kene kuwi nek disekait ngono kuwi ya nesu. Dene aku nek ngono aku golek kobe sampeyane dhewe. Nang arep masyarakat akeh lho. Iya. Lah nyoto kok. Nyoto ndi? Gawe-gaweanmu kok kuwi kok. Ora ya wingi ya dikeki soto. Mrene
ana soto ngalutin kan mak meski ana soto. Bulane menggari wortel tok. Kuwi jenenge soto gobyos. Ah, modar ora kowe. Gobyos goleki iwake. Trane wae. Ora gobyos mergo panas gobyos ora. Goleki iwake ra kencekel dadi kate gembrobyos. Ya niku dalange ngono kuwi. Viral lho, tak pati. Napa? Kowe karo aku jam cuman ning bangun jiwa apa ning ndi kae lho. Pak Sino kan bar ndek gawe tetakan kae lho. Viral aku delok-delok kuwi karo Pak Sino kaya ngono, mbok ora buka wadine Pak Sino ngono kuwi. Temen ya ora diangsul langsung ditenan ya kae ya. Pas kae kok mesti ora tak crito. Cek di telas. Aku ngantek tonggoku ngantek kan gone Pak RT lho. Aduh. Tenan, Pak RT nyun sewu. Kowe iki lanang lho. Lah iya. Mosok ya nyun sewu. Aku tekan Pak RT. Pak niki pripun lan apa? Pun enten napa jenenge paketan-paketan napa? Lah kula niku jago ngene Pak Sinon ku rak dalang kundang mbok menawa dipaketke aku pas nang omah ate tak ngate aku padu nggo Pak RT mergo langsung lho. Boten mungkin nek Pak Sinon niku mboten langsung liyah aku ngono kuwi. Boten ten sak estu saksine nggo marang sedayu. Tenan pancen ora langsung blas. Berarti nyumbang ning ra di ora. Lah bar digawe tetakan ka malah badhe apansamu kok. Apansah kae iki malah. Lah ya saiki mobilé telu lho. Lah iya. Badine lengan. Lah iya. Kok ya kok ngono ya perlu. Wis sesar gawe omah meneh arep tuku lemane. Lah ya mongko wong ning ning. Salah kowe. Lah wong kok telu. Oh lima. Lho mulo. Oh malah aku badhe ewoh kowe. Sok sing siji tak nggo nabrak kowe. Sik do nganggo nenggel. Mongko ya Mbak Tati niki kok dhe padha-padha wedok ya. Wong ning desa ngono aku nyumbang 50.000 paribasan nek wong buruh tandur apa matur nek ya boyoke pegel setugel dina. Paling ora diluli roti. Roti tambahi ndok telu apa papat kok blas lho kok tekan atine ngono lho. Padahal jenengan nyumbang pira. Dalang kondang lho titele. Nek apa mau mimin ngene paribasan banci tuwa apa merang langsung lumrah lho. Dalang kondang lho tatarane lho. Nah iku ora bangetan ya. Lho kok diumumke Pak Panitia ora mau Yogyakarta, Jawa Tengah bahkan menasional lho. Jenenge lengke. Kowe ya melu katut dosane ora ngelingke ana kaya ngono. Sing-sing cekene apa ya? Upamane Tatin iki ra ngelingke kaya Bu Prastiwi kok ya dadi pini sepo kok ra ngelingke. Ra iso njogo prajane dalang. Oh, mimin kok ora dioleh-olehi ngono ya. Semene kok blas ra ana sing ndek beretikat baik lho langsung-langsung li. Lah saiki ono gak lho? Nek arep njaluk oleh-oleh. Aku ki ambek arep do cerewet tekan kok. Aku tetep santai kan itu udah berlalu. Loh, itu udah berlalu toh. Ono lagu sing yang lalu biarlah berlalu. Bar ambiar. Ten ora mergo berlalu ten ndablek kok. Ah iya ora. Ana apa ditebas mentah mawon, Pak? Ora, wis ora apa-apa wis ben. Sesuk tak tri aja kuwatir. Ya napa? Aku semene iki sing nyumbang muke dhewe iki malah kanca wiyaga. Piyaga. Wah, wiyaga kuwi do sembodo-sembodo. Jenenge ora ta? Tak buka amplop iki paling ora sak yuta. Waduh, alhamdulillah ya hebat. Ing atase ming penyaron nyumbang sak yuta. Lah hebat ngono kok, hebat. Luar biasa. Ing atase penyelentem nunggah. Wah, aku mengko tak pengin aja do nyumbang. Aku wis tak lakonane dhewe. Ning tetep do tresno karo aku do nyumbang sak yuta. Amplop iki pira iki? Tatin. Iki mangan grameh loro e selawe tak buka. Gari ndak stok kok. Aslawe kok kan entuk daging. Ya kan lumayan nek daging. Ajeng aslawe ora oleh daging kok. Wah, ya sok entuk. Daging. Oh, alah nek ya ki mung paribasane wujud rasa tresnane kok nyengkuyung Pak Sino kuwi. Terus? Aja tok undah-undah. Nyaran. Sing undah-undah kono dhewe kok bangsaku. Nusahan. Tara. Dalange budheki ya. Banyu. Wah, budheki ndasmu. Terus kene. Sak karepmu. Lah ya piye? Wis kebacut lara atiku. Lah terus arep ngopo nek? Mung tak titeni esuk suatu saat kowe ewoh ditenono. Napa? Arep nyumbang 10.000 ditewon-ewon kae. Ketok kebelah. Oleh kumangan harus tak katok-katok ke ben. Tak tulis sih tau. Tulis siapa? Duga-duga. Eh, amplopnya Pak Seno ya ditulisi. Napa? Hamba Allah. Udar orang. Harus keparep yang ini Pak Seno, orang tulisannya Pak Seno. Wah, kok. Saura-urannya wong ini jujur mesti ada yang ngewangi. Orang tanya ini, tanya ngewangi, tanya wedi kok. Orang. Wedi orang? Orang.
Mutar ora kowe. Aku sok ya tak ora hamba Allah. Napa? Rakyat jelata. Ya ben ora apa-apa. Ora apa-apa. Diwirang-wirang sing ora trimo sing momong. Sapa sing momong? Lekmul. Lekmul wis ra ono kok. Ya ngopane dagelane wong mati-mati kuwi. Ki dagelane waluh ya ngriti-riti. Sapa lo? Lekmul ngono. Iya. Rombah kasan. Terusnya mboten. Tak karepmu, aku wis putus asa aku arep nembang-nembang sak karepmu dhewe iso njaluk dit panitia dhewe. Ya ya neruske ayo gelem ora. Hah? Diteruske gelem ora. Aku iki nek dialus terus. Nek dikasar memeng aku sak. Nek iso ya teruske gelem ora. Heh, ngono. Ayo ayo. Ya. Ya. Nek ya sakane gelem to. Mang titeni Mbak Mimin, mungkin bar rampung nembang niki. Mang titeni bakso sing teng niku paling akeh dhewe sik ngentekke tatin, yakin. Ora ketara ning mboko sak glinding sak dinding kae ceplok. Budalan tek sak mangkok ceplok. Nah yo. Wah, niku do koyo ra umum-umum. Seneng banget nek karo bakso ya, Mbak yo. Ya, seneng banget. Seneng banget e. Paling pengen tek loro. Ya wis. Mangga dilajeng. Gending gento gending Pak Eno jane gelem ora aku nembang iki gelem ayo nembang ya aja ngono diam aja omong Pak Seno ku ya bener lho awang aku tau diam kowe malah bingung kok kok meneng wae to ngono kuwi apa to lah ya mandek malah dadak digoleke syarat rono-rono lho nek diam ae iki. Malah perkutute. Balambiangan. Aduh. Wah. Aku barang kaget e. Lah karo ora sida e. Nyun sewu niku antar-antare sinten Pak Seno niki wau. Di Mas Susu lho. Siapa? Mas Susu. Ki adek kandung tau tepung to Lek. Kuwi kudu mbok terapi sik kuwi berarti. Oh kena diterapi. Kuwi ae bisa kok. Kuwi sing gane nelateni koyo aku wedi kok ganas kono ketok. Aduh, Pak ngapeng nyawa. Agar ngombe untung ra tumplak. Ya nek terus kejak gelut nek kejak liyane rak ya dedek terluka. Nyalah rumangsa aku paling dijak ngeruk wedi siapa sih golek wedi lek kimen sok golek wedi ta ora nyepelake coba golek watu no coba tekan ngendi juk niki baleni terus gending yo garapan yo garapan nek mesiksa jantungku ki lemah lho Mas. Nek ono apa-apane jangan melu tanggung jawab lho. Iki ora garapan kok Mbak Mimin. Napa? Nek ciri khas Banyuwangi ceng ngene iki. Oh. Tembange kok diselani kendang.
ngono sing bengok. Lho blang biangan dong, blang tak blung namu. Biangan, Dik, blang biangan. Oh, iki panjang gedhe iki ngono kuwi. Nancen ngenten iki. Cara Banyuwangenan. Banyuwangenan ngono kuwi. Jenengan jantunge lemah. Lemah, ora mung jantunge kabeh lemah kok, Mas. Mbok kene ben kuat ae jejer aku. Nah, kok nek mari tanggung jawab kowe. Iya, nek mari. Nek. Sik. Hei. Hey. Hei. Kita wis mari aku. Tenane. Hei. Bapak tak konsisten. Kang Kalimyat Lemyat Belam Belam Biangan Belam Biangan Salinang cara Banyuwangi ora nek iki mung aku arep bales critane. Aku kaget tenan ya mau ya. Awas, ngati-ati lho nek ngeprak anten iku. Apa? Kok ndak kena? Kenapa? Kone. Nek cek. Apa ndi? Apa ndi sing kena? Kok senengane omongane ora. Ih, omongane kok koyo ngono. Ndak tatin ki horor. Apa toh? Lah wingi nek wedang lho. Oh, ndak mancal wedang. Ndak mancal wedang. Ora ana wedange wene nang kene kok mancal. Lah. Iso gelar wis iso mulung. Aja ngene iki. Aja nganti dadi presiden buruk nek cara kaya ngene iki. Ra pikiran iki tontonan lho, tontonan itu. Napa ani mbiye, ha? Tontonan ya mengku tuntunan lho ngono kuwi. Lah nek dalange masuk ora ngombe rak ya ana wedang. Ning kan kok nyampar ngono mau ya udu. Lah apa? Ya kuwi aku ya duwe. Gesut aja takkan tanahin dia cengkok sing ngono kuwi Mbak Tatin ma lah nyapa kau nek tiru dalange. Lah kok wegah iki piye to? Jare kebecikan kok ora gelem iki piye? Mau ora ora tau becik kok dhelek. Soale selama iki dek iki melu aku, dek iki ra seneng karo aku ning seneng karo duitku. Wong nyatane nek tak tak ulungi amplop yo. Matur nuwun, Mbak. Lah nyambut gawe kan oleh duit. Ah kok ane ora seneng karo aku kok mungkat mengket mungkat mengket. Lah aku ora mangkat yo seneni. Sing ngenani sapa? Ayam jalu oh duit sing ngendang. Lah sing ngendang saka sapa? Lah sing mbok takonana kok. Mbok rasa ana kuwi. Sapa? Ora apa-apa. Aku wis bacut loro ati kok. Kula tambah iki kira panjenengan. Ah ora usah. Ha iya. Tanah India. Kumel yaring Taman Sari Nuswan Toro. Ayo gerak sing tenanan men kemringet men daging iki sudo daging nganti tukul nanti lemak-lemak biar rontok wong wedok kok ndek punuk kaya sapi. Oh kalau yang ngetik-ngetik ini ngapa? Aku ingin aku nak gelungamu tak buka rak metongol dagingnya. Eh sang buka piye? Aku ini tak dibuka di ngak ke sini emak petungul. Wih dan cawe dok kok punuan ya aku. Ya orang lagi tuh punuk. Punuk kok tukul telu nang gurih gue. Di to? Kau nilai iya pri gue. Di mbak. Nah iki gue iki ane mesah muni loh iki. Apa? Apri sengane kok kaya ngono lho. Karo kanca ya. Itu namanya kamu body shaming. Lah sing bener piye? Guyon oleh, guyon wicara teneng guyon fisik enggak boleh. Terus piye? Sindian kae lemu, sindian kae teng pecotot, sindian kae ra etuk itu body shaming ada hukumnya. Waduh, sok dituntut kowe. Lah kaya ngene kok engket. Iya meng perkara genah cathak no kok. Anu-anu. Cathak itu mamu lho.
itu mau nih sapi. Ya, mangga, ya. Yeah.
nyen joget semangat ngono kuwi dadi men gembrobyos ora. Oh, kae lho. Aku rumangsaku iki mau jane tontonan apik ning dirusak karo Mimin. Han joget ra ono sing pas e. Oh. Waduh. Kok dilonggo iki lho. Piye di anu piye disalurke keran apa piye? Piye-piye le? Kasunyatan wong beksa wong joget ya rekoso. Nah iya. Omong waton ongkol kuwi iso pas banget lho. Kowe coba bareng ana gerakane men ditiru-tiru kanca-kanca liyane lho. Ilmu itu disampaikan rakitang sithik disampaikan kena nggo conto. Lah kok kanca aja ngeman bagi ilmune lho. Pak Seno ki ana sing dalang nyeng kok beliau-beliau ya rela ora apa-apa kuwi. Biasane apa anak buah kuwi terinfluence karo seniore. Pomone aku mengidolakan Pak Mantep. Sedikit banyak pengaruh Pak Mantep tuh pasti ada sebenarnya ora plek. Mengidolakan Pak Seno enggak masalah. Mesti oh wayangane Pak Seno ngene sedikit banyak berpengaruh. Lah kowe mengidolakan sapa? Anu wong so, sindan iki kabeh ngidolakan aku malah kok. Sindan iki kabeh. Lho. Masak ta? Nggih ta, Bu. Mati. Bu Prasini iki. Mati. Mati gacuke ta. Bu Prasini iki mbok takoki. Nggih ta, Bu? Mboten. Mboten. Gerakan kok karo ini lah podo. Ini semangat di api luar biasa. Nggih. Okay. Ya aku dule semangat senadyan to tuwa kene ya tetap semangat. Ora gerakane pinggul malu men ditabi karo Mas. Sing endi? Sing pinggul sing iso ngene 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 Mas. Asmane sing ngendangi Mas Denko. Oh, Mas Melek. Nggih. Okay. Ayo, Mas mangkendangi di api bokonge piye? Ta gerakane piye engko? Mbok menawa suwe ning suwe aku iso. Alah mbok benong kergumbal kok mbok lagi benak-benak ke pri-pri kaya wedok-wedok mbok rasa cantik aku pernah betul anggar kena keringet kok melayu dewe kan malu nyu kabe aku gumbal lap mejo kaya lo malah rapopo nek semureget kuno ki malah rapopo keset neng dodo sing putih sing putih gerakannya sing putih sing goyang sing glek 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 oh sing ada tangan yo nah teng kleng teng kleng nah monggo Mas, monggo Mas. Iya. Men iso dicontoh. Kendangan kok iso ngungkuli cepeting cangkem ya. Iya. Monggo Mas. Ayo Mas. Tung gleng endi? Tung gleng. Tung gleng. Ayo Mas. Wes aku percaya nek sampean. Nggih. Kae sing tuwa kae. Kowe aja gur kongkon nae kowe iki. Saurane sing tuwa senior ya. Iya. Kowe ora gur menang enom tok. Medeni iki ki rada mendek. Rada jentit sithik iki diundangke. Nah, yo. Nek Banyuwangi asline salah ra ngono kuwi. Tangane ora ngene iki. Ngene. Nah, ini terus karo melet. Nah, persis. Kek nakur. Piye-piye mbok neh. Aja gampang putus asa. Aku kan bangsane kewan mri ora. Oh, yo ora usah nesu kok yo wong ngono. Mutung. Ana juga nang nganggo melet iki juga cara ngendi. Nek ngene-ngene jek sak terima ngono. Heeh. Nek kaya iran kae papa kan cek apa jenenge? Loh, ngene yang ku. Loh, ngene-ngene. Nek cara Bali rak ngene. Karo kecake ngene-ngene. Nah, nek iki mah jogetan werna apa? Ya ora caloro ati. Loh, arep kula bodho gerakan kula kakune sedikit banyak literatur budaya ya mudeng. Padake mbiyeh-mbiyeh. Sejarah budaya ya mudeng kok kowe kok padake. Sejarahe piye? Ra mudeng to kowe. Saya tak tahu sing mudeng. Iya. Ya maksudnya jogetan mungkin mau loh. Selak pusing aku. Iya. Matur suwun, Mbak Mimin, Mbak Apri. Iya. Menika sampun meh jam setunggal. Oh, ngaten. Ngaten nggih. Iya. Iya diteruskan dhisik critane ya, Nak. Iya. Mengko gara-gara isih iso dilanjut meneh nggon dolanan-dolanan. Nek penjenane Mbak Mimin, Mbak Apri gara-gara ya iso ora iso rawuh mergane iki arep pindah no oh neng stadion Kridosono.
karungan tenis B anu po pesawat kok penyaki ya perso nek kono nggon pangkalan. Lah ya ngerti wong omah kula lair kula niku nang Kidul Klidoso. Oh nggih wonten nggih. Ya. Matur sembah nuwun warga Nambungan Tegalsari sampun sinaoso ya kahanan iki uyuk-uyukan ning tetep tresno nang budaya kasunyatanipun mugi-mugi dengan pengetan dinten kamardikan Republik Indonesia kaping 70 sekawan menika menjadi tonggak Indonesia disegani oleh bangsa-bangsa lain di dunia ini. Amin. Satu pesan dari kami, tetap cintai seni dan budaya, jauhi narkoba dan dekati waria.